إلى هذا النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله Bismillahirrahmanirrahim. Wasodaqatu utawi sodaqah iku tutfi'u mateni apa sedekah mateni ghadabar rabbi ing bendune pangeran. Wasumtu utai menang iku afdhalu luweh utama. Qala sallallahu alaihi wasallam as-sumtu utai menang iku zainun iku pepaes lil alimi maring wong sing alim. Wasitrun lan minangka tutup lil jahili maring wong sing bodho. Rawahu Abu Syekh wa dzalika lima fis sumti fil minal waqar ay ar-razana al-munasabah il haqqil ilmi wa li anna al-mar'a jahluhu masturun malam yatakallam. Dipungendikaken tenggene makalah sing nomor 11 bilih sedekah iku iso mateni iso ngleremno apa ku jenenge ghadabe Gusti Allah. Tengajeng menika jauh tengajeng makalah sing telu dipun ngendikakno ana telung perkara sing iso ndadekno nyebabno rusake wong. Ana telung perkara sing iso nyebabno salah satu muhlikatun telu sing ngrusak menungso. Napa niku telu perkara sing ngrusak menungso niku sing pertama sukhun bakhil sing mok turuti. Ya perkara sing ngrusak iku apa bakhil sing dituruti. Jadi maknane sampan nuruti bakhil. Lah sampan bahas masalah bakhil, pikirane iku aja mung panganan tok, aja mung dhuwit tok, aja mung macem-macem. Sampan duwe tangan sehat, mripat yo sehat, awak yo sehat, tapi kok ora gelem nglakoni keapian. Iki jenenge bakhil sing dieloki. Bakhil sing dadi imame. Lah, perkara sing iki iso nyebabno rusak. Zaman bakhil ora gelem nglakoni keapian. Lha iki ngrusakno awake dhewe. Makane wasadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah iku iso ngremno bendune Gusti Allah. Kula sering cerita. Jenengan umpamane ape sedekah duwe ya ora kuat. Sedekah tenaga ora kuat. Sedekah ngene ora kuat. Sedekah apa sing isane? Sedekah nglakoni apik raketan iku sithik. Salah sisine maca selawat ngene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong maca selawat iku akibate utawa khasiate wong maca selawat iku gak trimo mung kanggo awake dhewe. Ning selawat mau kanggo tangga-tanggane. Terkadang awak dhewe ora iso ngawehi obat karo tanggane sing lara mergo gak duwe, awak dhewe maca selawat. Lah sebab maca selawat iki tanggane dhewe ndelalah
karo Gusti Allah didudono dalan obat. Dudono ku maksude piye? Iso uga dene mergawane iso tambah lancar, iso uga dene diwehi obat, terserah karo Gusti Allah. Mula awak dhewe ora kena urip kok ujug-ujug urip karepe dhewe uga ana critane. Dadi penake menungso iku sebab tergantung karo menungso liyane. Sugih wong tergantung karo dongane wong liyane. Jadi sebab dengan maca selawat, dengan ngaji, dengan lakon apik, iku Gusti Allah nurono obat kanggo wong-wong sing lara, sing dadi tanggamu, sing dadi kancamu. Semono uga sampeyan iku umpamane lamun maca selawat, iku pengaran ngutus apa ngutus makhluk sing makhluk mau kaya udan, sing udan mau kon ngudani desa daerah setempat. Sehingga wong mau bakal untuk kenikmatan rezeki sing gampang saka Gusti Allah. Dengan kata lain apa? Wong wis ora duwe apa tangane pegel kok ora gelem maca selawat iku jenenge bakhil sing banget nemen. Ya, pokoke sampeyan ora duwe maca selawat. Supaya apa? Tangga-tanggane milu kepe. Jadi kalau begini aku cerita. Pilih donga itu. Jadi ana Jawa iku apa ceritane? Wiwa les bodonge karwa pete. Tenggene Al-Qur'an dipun ngendikane waqdahu ilaihi wasilah. Wong kudu golek gondelan. Wong kudu golek gondelan. Sebab tanpa gondelan awak dhewe bakal pleset. Awak dhewe golek mbek sapa mbek ulama, ambek nabi ambek pangeran. Kula niku ingin tenggene Mekah. Tenggene Mekah niku tenggene Thaif. Thaif niku diken ngaji, ceramah. Kula tenggene Thaif niku ceramah bahwa salah siji dongane Mbah Mun nek diwaca. Sampeyan pun paham nggih, kun faya. Sampai viral itu tenggene jamaah. Iki gara-gara kun fayakun lho. Jadi kalau cerita bahwa iki maca, nek mau waca, apa sing mau karepno insyaallah selamat. Jadi zaman semono iku zaman kula entuk donga niku zaman rame-ramene ana kampanye 97. Bisa 3 partai. Terus nalika 99 atau 2000. Nalika ninja kan piro? Ninja ya. 99. Mbah Mun niku maringi donga kun fayakun reksa dening Allah, sinaka dening malaikat Papa. Kula cerita wis akeh maca donga iki tak ijazahno, wis engko karepmu mesti dislametno karo Gusti Allah. Lah tenggene Mekah niku peraturane berubah-ubah. Pasti berubah-ubah. Kadang ini, kadang ngono. Kadang esok ini, kadang sore berubah itu peraturan Arab Saudi. Karepe dhewe mengko mau mae dhewe wis modele ngono iki. Jadi kaya-kaya iku kono wis awak dhewe wajib nurut. Kula cerita, lah nang ngene kono iku wong peraturan munggah pesawat itu tidak boleh membawa cairan 100 ml. Jadi pesawat mengenai kabin itu kena nggawa kabin rata-rata diri-diri. Ini mau gondol lho, kabin itu 100 ml gak boleh. Kalau nggawa cairan 100 ml tidak boleh. Lah krono aku ki bar ngawahi ijazah kun fayakun mau. Kalau kanca-kancane kon ngetes, tes Mbah sesuk jajal nggo Zam-Zam 5 liter. Oke, kabeh ngono yo. Tes sesuk nggo Zam-Zam.
Ya ana TL-TL liyane seru Mbah. Donganem seru tes. Nggawa zam-zam munggah pesawat 5 liter. Oke, siap. Wis pokoke tak niati wae kok ngomong disita yo ben banyu wae yo. Sita yo ben banyu wae. Wis pokoke ngono. Dadi kula bar tawaf wada ngangsu zam-zam tak gawa tak tenteng ora tak delikno, tak tenteng 5 liter. 5 liter tak gawa munggah pesawat. Wong 100 mili wae ora oleh iki malah 5 liter jajal wae. Ini ra kun fayakun rineksa dening Allah jinaka dening malaikat papat pinayangan dening para nabi. Menawa sesuk pri kene ape dijarutang wong di apa kon nyarutang mriki wacana sik. Menawa nge lali. Yo sampeyan telu gambekan. Iki tak liyane jonggowo tapi diadai plastik. Ora ketok. Lah aku gak tak ketokno tak tenteng. Mun dipayo pen ora yo ben aku. Lho dilalah iku mlebu pesawat blek lolos sampai Tunggandu. Alhamdulillah. Dan kun fayakun rineksa dening. Jadi jajal mamane ku bojomu nang omah rada kureng wacana kun fayakun rineksa dening. Ya. Rineksa dening Allah jinaka dening malaikat papat pinayangan dening para nabi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi barang tok nggone Surabaya, wong-wong sing roh ceramahku nang ngene Thaif iku. Atukan Mbah aku mau manut jenengan. Lah iya wong kiai ora mau nuti, yo ngene iki kowe bakal garung dhewe. Aduh man aku mau melu jenengan nyatane ora disita. Jadi sak kelompok sing sutra iku gak ana siji sing dijupuk banyune. Tapi sing kelompok liyane kok delalah nggawa sak gelas wae disita. Oh iki jenenge apa? Mangane wong kudu wong kudu duwe wasilah. Wong kudu duwe gondelan supaya awak dhewe selamat saka afate dunya, saka afate akhirat. Apa gondelan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kek gondelan ambek guru wae wis iso nyelametno ngono. Apa maneh sampean gandulan ngendikane Kanjeng Nabi sampean lakoni. Salah siji nek wasadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah iku minangka bendune pangeran di apa dipadamkan. Saiki nek mau anggap sampean nandur terus dipangan tikus. Jarene ngono ya. Dipangan tikus, dipangan macem-macem. Iki iso uga awak dhewe panjang ngundang bendune pangeran. Kenapa ngundang? Mergo awak dhewe ora nglakoni perintahe Gusti Allah. Mula istighfar sing akeh, selawat sing akeh, istighfar sing akeh. Ya sesuai zaman urip sawah meneh. Kula ora status wong pas menekan iku. Apa jenenge jagung iso karek jangkrik tok la ilaha illallah. Wis wacana ae kun fayakun utawa selawat wis. Nek menawa dislametno karo Gusti Allah. Mergo wiwite. Mengene sampeyan ditano wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka. Kowe kok mengo saka aku, kowe kok mengo ora lali zikir karo aku, fa inna lahu mesti diwehi penguripan sing rupek. Ana kalane rupek mau golek dhuwit yo angel, nandur iso tapi dipangan tikus. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka. Kowe kapan mengo saka Allah, ora ana meneh kejaba uripmu mesti rekoso. Wasumtu utawi meneng, asumtu utawi meneng iku zainun, iku minangka
minangka pepaes lil alimi maring wong alim wasitrun lan tutup lil jahili maring wong sing bodho. Jadi menang itu termasuk utama-utamane apa jenenge ibadah. Makanya keselamatan menungso iku asal apa jenenge selamat menungso iku tergantung karek sepiro menenge wong. Selamat menungso karek sepiro menenge wong. As-sukutu fi waqtiha sifatul rijal. Kama anna nutqa fi mawdihi min asrafil khisal. Ya menang di wong kudu menang. Apa pondasi utawa asal usule keselamatan iku napa men? Sampai dipun ngendikano awakmu iku nek menang iku dadi sifate wong lanang. Dadi sifat asline wong lanang iku adalah men. Mergo menjadi kanjeng Nabi, kowe kok kapan menang? Menang maksudnya menang nampa apa ana? Menang tapi ora glundel, menang tapi sing apa anter. Saman kapan menang ing atase cerewete bojo wedok, menang iku omahmu bakal jembar. Jadi kowe nek umpamane tukaran karo sing wedok, usahane wis ora usah bantah, mergo menengi pancen dadi asal keselamatan. Asal usulnya apa keselamatan. Zaman kapan meneng insyaallah omahmu jembar. Lah saiki wong rata-rata iku gedhe omahe ning ora sedeng dipun panggoni. Gedhe omahe tapi ora sedeng dipanggoni. Zaman ora kerasan nggone omah. Nggone omah tukaran, ora kerasan. Akhirnya nanti nang warung. Ora sedeng omah. Jadi kaya-kaya omah itu bukan tempat untuk mengadu, ning tempat kanggo pelarian, dilarikan. Jan omah iso omah mergo ora sedeng. Lah supaya omah iki sedeng apa? Menang karo donga, ngono ae. Menang karo donga. Muga-muga bojoku iso nrimo apa anak. Wis ngono lah wis, menang. Kowe kapan sithik bantah? Bojomu iku mesti ki ngomong sepisan, bojomu ngomong ping 100. Ya ta ora? Ya ta ora wedok-wedok iku lho. Kandhane. Wis menang ngono sawang wis. Iso ben ngono menang. Sampai menang iso ndadekno jembare omah. Menang iku apa? Ndadekno jembare omah. Yassarallah Al-Qur'an alaihi. Nika asumtu salamatun wa huwa rasul. Wa alaihi nadamatun. Menang iku minangka keselamatan. Lan meneng iku minangka sikap sampeyan ngrasa gedun ora nglakoni apa jenenge gedun sangka perkara-perkara sing elek sing mau ucapno. Jadi meneng iku minangka apa? Keselamatan. Nomor loro, meneng iku minangka sikap gedunmu nalika awak dhewe tau nglakoni omongan-omongan sing elek. Rata-rata wong iku kapan ora menang iku mesti kepleset. Ngendikane Quran, ku anfusakum wa ahlikum. Jogo awakmu, jogo keluargamu saka apa? Saka geni neraka. Sing paling iso njaga raga lan keluarga iku apa? Mingkem kem ora patek ngomong. Mergo Allah Subhanahu wa taala gawe cangkem iki ana pintune papat. Jadi lambe iku ana pintune loro. Lambe ana pintune loro. Untu ana apa pintune loro.
Dadi kowe sak omongan iku ngomong padha karo ngomong ping ping. Lah ke saya akeh ngomong, saya akeh kepleset. Wis ta mesti ngono. Wong saya akeh ngomong, saya akeh kepleset. Terus piye mbok? Saiki nek sampean kepengin ngaweki kepahaman karo bojo, ngaweki kepahaman karo wong liya. Ana sing ngendika ngene, hikmah iku metune saka wong-wong sing meneng. Hikmah iku metune saka wong-wong sing meneng. Dadi wali-wali pun Gusti Allah iku dipun paringi hikmah saka Allah. Iku carane nglewatno apa nyampekno hikmah kono nggone atine iku lewat meneng. Ono. Jadi sampean menang supaya apa? Supaya aku nek menang ben ora ndelok kepleset. Biasane wong nek kakan ngomong mesti kepleset. Asale ora gojol-gojolkan biasa, suwe-suwe gojol-gojolkan suwe apa? Nglarakno atine wong li. Iku bolak-balik. Aku sering lakoni ngono iku. Wis tak anggap biasa ngomong ora ngarang-ngarang wong suwe-suwe iku delalah saithik nglarakno wong li. Nek sampean meneng kuwatir kepleset nglakoni perkara sing elek. Lah iki lho hikmah sing apik dengan sampeyan karo wong bakal ketampa. Hikmah niku salah siji contone ngene. Kowe sampean nenggone ke omah umpamane lagi ruwet pikirane. Ruwet. Utang akeh. Wis pokoke bojo pure akeh macam-macam ruwet. Zaman sowan nggone Mbah Mun, sowan nggone kiai. Nggone kiai ora diomongi apa-apa. Sowan nggone Mbah Mun ngono sare malah. Sare meneng. Ora entuk apa-apa kaya ora entuk apa. Tapi begitu sampan mulai senajan Mbah Mun ora tau ngendika apa-apa, ora ngedol dan keluar ning hikmah menenge Mbah Mun iki nggawa barokah santri sing mulai dilalah bojone yo wis ora boleh. Dilalah yo ana dalan iso nyaru, dilalah sing narik utang dalah yo sadar. Paham yo? Sadar. Iku napa? Mergo sampean kena hikmahe wong men. Mula sampean sowan kiai iku yo kiai ora kudu ngomong. Kula demo di sowane wong. Dungane Mbah kowe sak dongano ora marem mendene iku. Dongane tak dongano akhire. Jane ora usah ngono, ora apa-apa wis tak dongano jane yo. Mergo sebab meneng hikmah itu akan keluar nalika jenengan mergo kadang nek ngomong malah kadang-kadang keliru. Asum tu apa mangane ibadah sing utama niku napa asum tu nggone apa itu nggone Bilal ansitu wasma'u wa ati'u rahimahullah. Ati'u menang nengklengno ngrungokno aja ngomong dhewe. Saya awakmu nengklengno ngrungokno saya hikmah sing kuwasa mlebu nggone do. Nangane wong meneng iku adalah adabe wong ini iki ngadiri majlis. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kapan ngaji sahabat itu ora ana sing obah kaya gak. Kaya patung atau kaya apa iku? Kaya tunggak. Menenge kaya tunggak sehingga umpama kok ana manuk sing menclok, manuk mau ora bakal wedi. Iku napa adabe wong menghadiri majlis. Supaya apa? Supaya sampean entuk hikmah saka sing kuwasa. Allah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.